Siap. Lah wong intro kaya kok balik nang dhuwur aku bingung. Aduh manis. MC Elektro Campur Sari. Oh niki berarti MJ. MJ. Sak kotak ya. Sak kotak iki sound system-e yo MJ Audio MJ. Production. MJ niku singkatan apa ta Pak? Ya Mojo. Mojo. Mojo piye? Lah piye? Mae kidul jembatan beneran kok. Itu jembatan kira asal Mojo usule. Mojo Rayung. Nek kono kae. Iki nang kene iki Mojo. Mojo. Jadi MOJOK Mojo. Oh ngono. Pojokane Mas Agus ini kene iki kene. Oh ngoten. Kira-kira. Ayo nok diaturke. Nggih, iki mbok pilih para tamu undangan. Badhe napa niku? Badhe dahar. Dipun semanggaaken, dipun sekecakaken nggih, kagem telas mawon nggih. Mbok pilih mengke pengen tanduk langsung ke belakang kemawon. Ono ora makmu sing jugoke. Mboten. Ora. Mboten aku no ora bagian rapopo. Wong aku kae wis dibungkus niku. Memang saya itu Cina awake dhewe ngabiyantara daerah kene iki sepisanan ya to. Mbok menawa biayi-biayi ya to. Sampun Pak Ali. Sik salat sik. Enggak. Disolati. Are apa naragonan? Ayo. Pakmu. Iya. Langsung reokan. Ya. Ayo. Kiali ya sawetara ora ketemu. Heeh. Iki masali sake reok. Reok Ponorogi, Ponorogo itu Ponorogi. Cek.
Ini aku ku yo tak tekonan. Nduk. Kamerane ning kono. Kamerane ning kono. Madhep rono. Nduk. Kowe ki atimu pas digendong iki rasane atimu piye, Nduk? Piye? Nek gendong ki alon-alon. Urung diabani bar wis jomplang rono terus piye? Oh, selak keblek gendong. Bisa piye alon-alon. Wah, budek aku nek guling rono piye. Wis rono. Wes manten, lagu Santik, Dok Cahayu sini kamu lagu cantik pinter sini sayang, Caloro sini, cantik lagunya,
Bisa nyanyikan lagu cantik sayang? Bisa? Oke, enggak apa-apa di sini sayang. Saya tak ganti mengajak joget mantennya.
Mas Ali. Orang nek tepuk tangane blas ya, Mas. Sampai goblok. Terima kasih. Yuk pamit sih. Begini kono. Ayo. Iya. Kaya ngene mobilnya telu, mati telu lho ini. Selfie dulu. Oke nyapa bos iso gawane. Bos iso gawe mampu to? Mampu bos. Jere bos mampu Mas Ali. Ayo. Dan cepet cekak aos kita pamitan. Ketoke jale jenggerwal gulung-gulung agak kesel. Emblemmu ndi? Emblemmu ning ndi emblemmu? Ayo. Jan masa aku cucuk lampah iso iya-iyaan lho. Lu embleme ning kono bareng kaya. Ayo. Selfie. Brengos iso golek brengos sik. Brengosmu ning ndi? Brengose urung jenggote, brengose kare ning ndi wingi? Brengose golek ana le. Kana sepet ra nang le, sepet ya ora apa-apa le. Iya, merapat gaya bebas, gayanya cantik. Dua anak cukup, Mbak manten, Mas manten. Cantik, ayo yang cantik. Sendalan Mas, wirunge wis pesek lho. Sendalan Mas manten. Jabutan. Pun, wis borong Mas, foto. Pun. Alhamdulillah, pamitan kowe panuwun. Mas, aja suwi-suwi. Ngomong aja jan. Iku nyogok bolone Jepang bayi. Iku cemet nek Pak Duku tuh iso. Jepang bayi apa yo jan. Buru kinem sijine, kadang pisan dipamiti. Halus. Lah ngono. Pian terus ya-yaan kaya. Kowe kok jan remuk mesti kowe kali. Jan. Wes ubur ampine dilumpukne nang, Indah pada waktunya. Ayo, indah pada waktunya.